Pak Waluyo. Oke. Nah, tadi kok Mas Jatiko nih. Sudah tadi betul nih. Rambut wes rairan, wes malih rupane, ireng Gua masih di- dadi putih Oh, Pak Trio, Pak saikine. Dino Pak Trio, Pak Lurah, tambah Bapak. dino, umur tambah tua, nanging Pak Bun ini. koyo-koyo ora Sudah tadi, He. dirasa. Pak Wadi Boiler. Ngadeg dadi jajan nyonggo piringe anak, mempeng kerja ora mikir Ayo, Mas. apa. Yuk, semangat. Pari basan umur wes akeh cacahe, Wah, ini Pak Narto nganti nih. bingung anggon Narto. bunge. Hai ibu-ibu, wah ya ibu. Bapak, Dulu. Bapak, tekadmu kuwi tak puji. Bapak, Bapak, kowe koyo senobati. Bapak, Bapak, Bagus. panasmu ngukuli geni. Pak Jabatul. Bapak, Bapak, kena angin soyo dadi. Senajan